Ya. Aku arek gawe roti bakar marshmallow. Iki loro ya rotine ya. Iki diolesi mentega. Margarin apa mentega? Orvita. Engko diisi iki. Campen cam marshmallow. Pilek bumi rasane anger. Iki dua sisine dinei mentega kabeh. Diolesi ngasih roto ya. Ini langsung tak nekek ini. Sing buri wis tak nehi mentega. Saiki sing arep sing dhuwur. Wis terserah lah. Ya. Mas Milu. Kok kasar ya kenyal-kenyal gak pemain rugby. Ditoto. Ini baik. Yuk ditutup iki ya nih mentega. Bolak-balik meneh ya mentega nih. Wis dine mentega kabeh. Ditumpuk ini gini ya. Iki ya dine mentega. Lugure. Engko kan diwalik lagi manggang. Ini nyala lagi gini, cilik wae lah. Ndak kosong. Menggoreng memanggang menggoreng ini semua terserah milo ini meleleh. Yuk, iki wis mateng. Pateni. Tepuk kayak gini. Meleleh. Panas ya.